mesti sing nyekel tamborin, okay, kula sing nyekel napa kendang. Ayo aku sing nanggap. Loh, kok sing nanggap? Ya sampean pake alat musik lain. Apa? Cuk lele, kecruk, kecruk, kecruk. Nah. Ndelok. Kok glot-glot piye to kok iso? Iki lambemu kesor digunakke to, akapela. Piye to, Jo? Iki rada maju sing isor. Nah, maju meneh to. Nah, dirijimu nduding. Nduding ngene lho. Nah, terus jungkahne nguden ngesor. Nah. Nggih to, Pak, lho. Jadi ibu-ibu waranggono nyuwun kawegan. Heh. Salatullah salat. Yen repote sing tukang tani salate aja nganti lali. Apa maneh yen mayatan dur salate jadi undur-undur. Salatu Seop. Aku ngilok. Anu jajar kuwi isane mek dianu dhewe ya. Nggih. Kuwi apa sing nabuh sampean iso iso turu-turu mendak. Saget, Pak. Saget, saget. Dijan pokoke sing nabuh Mas Lidik, mrene. Jajar. Jajar. Sampean kene yuk. Aku tanganmu kok tanganku kecer tanggan. Oh iya, kecer. Sing sing nabuh tutuke Mas Mas Lutuk Mas Lidik. Oh, sik sik kono lho nyuwun pirsa Pak Eko ngene lho. Dadi kula anu nggih. Nah. Nggih. Sampeyan nabuh. Dilani gitu. Yo. Kula berarti kula niku cuklele, cuklele. Sing nabuh wong liya. Sing nabuh wong liya. Kolaborasi. Iso apa ndak? Ya iso ta, Mas. Saget niku. Aku kok tak sing nabuh karo Mas Luduk. Kan Mas Luduk sing nembang jenengan nggih. Saget. Oh, jenengan sing nabuh. Lah, berarti sing nembang sinden? Kula cuklele. Cuklele. Sing nabuh Ritik. Sing nabuh Ritik. Mbak Lusi cicik-cicik. Ah, cicik-cicik. Aku sing gentani Mas Ritik. Nggih. Ibu-ibu warga sing. Ayo. Berarti kula rada enteng. Iya, iya. Sampeyan kecer ya, Yu? Ya, ya, jelas. Eh, Mas Lid, ini ke tengah. Aku rada enteng aku ya. Lah, tangan kembang, Pak. Ya. Eh ben wong liya sing nabuh. Repote yen dadi yoga. Salate wis genep lima. Apa maneh among rasa insa Allah kabeh ahli suwarga. Kok ndak tek muni kaya mangkat, Duk? Kok gabrut ta suaramu? Nyapa? Cangkemku isis, Pak. Ya wis tabun dhewe kok dikira emoh aku ngono. Tawasana bismillah. Kurang pi, kurang dolok. Piye to, Dok? Nyapa? Kanut to, kesel to, gawe kuwi kesel. Kesel matamu. Nyapa to? Tangemku mbok ire masor. Kurang kasih. Eh, aku ngerti nek untumu kok masuk angin. Lo tak wae please care ngono lho. Tapi sampe semangat lho. Pamit tru ngono tok kok. Tru piye untuk gringingen nek. Pamit calar. Eh, tapi sampean sing semangat lho. Eh lho, delengan. Eh, sing ketok sirah iki kayak gandul tok ger ndelok sampean wong loro. Ha iki yo pengen delok. Ayo diteruskan, Mas. Wedes, Pak, cangkem. Lho, maksudnya di antara budaya dan agama niku selaras. Enak ya rasane? Niki paling no. Ditimbali kalian Bukades, Mbak. Ditimbali kalian Bukades. Bukades si Ayu. Mriki niku Bukades, Bu Carik, Bu RT Ayu-ayu kabeh, Mas Didik. Astu. Mau foto ning iso. Masa romangan cangkem pedes disyukuri.
disyukuri ngono. Asmane Kanjeng Ibu Lisma Munib Yuwami. Asmane sae iki. Asmane Bu Lisma Munib Yuwami. Munib Yuwami. Bojomu sapa tuk jenenge? Bojoku. Romlah. Romlah tukang adang. Ora sembrono lho. Romlah tukang adang kurang ajar. Wong jelas-jelas penake kaya ngono lho, apa-apa wis cemepak tanpa romlah apa enek sing adang. Oh, sampean wis dicepaki maneh ke warna nang kono kae, bulurah sama ibu-ibu di belakang. Tenan, Mbak. Terus iki lho piyayine berwibawa cantik. Sambele pedese ra umum. Nek mung lewat wirang. Jangane yo enake ra umum. Nggih, jangane tewel. Iya, sayang siji. Apa? Aku lele karek ndas tok. Ayo, Mas Uduk saiki anu Mbak Lucy. Siap, wis kene. Dijak nopo niki Mbak Lucy? Paling mboten Gresik Banyuwangen. Lho lho lho. Banyuwangen. Wo ngono. Duel opo-opo ngono bedino kok Banyuwangen. Di dimacane pamundutane kathah. Iya, pundutan-pundutan dari panitia niki mau. Nggih. Diaturake. Napa, Mas? Dibaca men basah. Ora kuat lambene iki maca kena remas. Nek sak mboten kathah wis ndak sadit maca tak Mbak. Mboten. Niku pun tak waca. Oh, alah pun diwaos nggih nggih. Karek jenengan tok wae. Nggih. Niki anu nggih. Nyuwun anu mawon. Bubuk Asmara versi jaranan. Oh iya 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 cocok iki. Nggih. Cocok. Nyanyi jaranan kan cangkemane kudu beda to Mas Liti. Anu rada nyentik saiki. Nggih. Heeh. Dicontone sik ne. Nggih, capi-capi sak pinten. Yen. Ayo Mas Bagus, tapi pengendang reok kok. Buka cerita jenengan capi sik gajal sak saramban tok, saramban tok. Yen lima. Ketoke ki engko nek konangan Pol PP goleki tenan lho iki. Lah trek ngono lho Dek lek nyanyi kuwi. Sik to Mbak. Iya, suarane koyo suarane iso. Ning yo kudu disesuaikan dengan obah no. Nggih, niki kan tak sik nyontoni to. Nyontoni yo kudu sak obah pisan. Iya. Jajal sak obah. Iki kan biasane sing nyanyi iki para banci nyanyi gajah-gajahan kali anu niku rewangan banci. Nggih. Lek nyanyi te gajah-gajahan disuruh kayak bencak. Ya sepinten. Beda asli. Lagi beda asli. Yen liwat aku kelingan kubuk kae lo Mas pian tak golek ngono lo Mas. Oh Mas ketoke sindene kena setruk. Enggak Mas. Jane iki sing kudu koyo wong mendem. Lah sindel koyo wong penyakitan. Enggak penyakit menghayati lho Dek. Iya liwat aku kelingan de de ku pokai nah ngono ora kados ya ora malah kaya pensunan butuh ning ngene lho Mas ada versinya sendiri iki versi Lucy lho versi Lucy tapi iki Kato, parano jogete piye sih jalan pemane? Niki lu kan Gubuk Asmara. Ahli gerak iki piye? Versi ne lu sing Brahman ngeten iki. Pas. Piye? Lek wis tek ne ya, sikil begagah. Jar. Sik to, lek wong wedok jarian mosok ya kok ngono ku. Jaranan lak ngene iki. Iya. Kuwi nek jaran lanang iki jaran wedok lho. Ngene, mendak. Yen liwat aku kelingan. Hop, lah kok sak pringkil iki lho. Lho mbok operasi. Mbok tanggapan rame dadi operasi. Kudu kira kena hernia. Aur. Iya ta, delak. Ora ora. Ayo, versi Mbak Lucy ya. Nggih. Yo didadekke. Nggih. Sekual Mas aku ning sing penting karo jogetane kita. Alus. Imbang ana jogetane Mbak Lucy Mas. Yo. Kritik. Oh, niki ahli gerak jaranan kok. 3, 1. Ayo, ayo. Ayo lho Mas. Iki kok Blitar kok duwe jaranan lho Pak niki. Ngene lho Mas. Jaranan sambo ya Mas. Oh eh oh eh. Iya lho Mas. Oh eh oh eh. Iya lho Mas. Karo mendem iki joget. Alah ngono lho. Ayo Mas. Alah iki lho. Ora betah Mas. Yeah,
tetap. Eh, wis entek kok panggah mlakune bareng. Kurang sing ora sithik. Wah, kurang to? Nggih. Mau kan dangdut. Di sini kok balik jaran mele. Cadar. Ndang wis ya derekne. Enak ramu. Lah. Yo. Cadatan sa jroning ati. Layakno polahe koyo ngene Mas. Layakno angel meteng. Akan meteng piye anak gregedi. Lah nek sambat karo ape to Le? Kok ora meteng. Polahe koyo ngono. Ardia Diwang Prabowati.